Piye kabarmu Virgo? Nah, untuk kali ini aku akan bahas Virgo dengan weton 5 weton Virgo. Ono Pahing, ono Wage, ono Legi, ono Kliwon, ono Pon. Nah, tapi sadurunge tak bahas dhisik secara keseluruhan Virgo. Ya, Virgo kuwi pancen diparingi karo semesta. Sebuah anugerah sing luar biasa. Apa kuwi Pakde? Bakat Virgo kuwi akeh banget. Virgo dilahirkan dengan multi talenta. Virgo tidak perlu sesuatu untuk ditonjol-tonjolkan, mergo Virgo wis menonjol dhewe. Virgo kuwi biasane nek lanang ya wonge besus, wonge penak disawang, penampilane ya oke. Semono uga yen kuwi Virgo wedok, penuh pesona, penampilannya oke, selalu bisa menimbulkan kesengseming ati sapa wae sing iso ndelok. Tapi jangan lupa, Virgo adalah dunia diam yang tersembunyi. Artinya apa? Artinya sinaosa Virgo kuwi ketoke meneng anteng, tapi asline di lubuk hati dan di dalam kepalanya ini Virgo kuwi ora tau meneng. Virgo selalu berpikir dan terus berpikir ngantek mubenginger mumet dhewe. Yo, Virgo kuwi pancen penyakitnya overthinking, sangat overthinking. Dan Virgo kuwi asline yo ora tegelan. Tapi anehnya Virgo kuwi yo kelebu wong sing tegelan. Lho, aneh to. Sakjane kira tegelan, tapi disawang-sawang tenan Virgo kuwi ana sing sebagian gede termasuk wong sing paling tegelan. Dengan berbagai alasan apapun, akeh-akeh Virgo kuwi pancen seperti itu. Nah, saiki kita bahas Pakde, Virgo apa to Pakde sing paling bebayani kuwi? Ora ana sing jenenge Virgo kuwi bebayani. Ya. Virgo kuwi pancen kawit bayi, kawit lahir ditakdirke duwe ati sing lembut, duwe ati sing gampang banget tersentuh oleh orang lain. Tapi jangan salah, Virgo kuwi nek wis kesogok atine, kesenggol atine luweh atos embangane watu item. Terus kemudian Virgo kuwi nek wis kesenggol atine, lambene nek nyuwara kuwi tegel banget. Iso landhep kaya silet, iso landhep ngluwi peso, iso landhep ngluwi pedang. Ning gak ditakoni apik-apik, Virgo kira bakal ngaku yen ketika dia sudah mengungkapkan sesuatu yang apa ya landhep ki mau ditakoni ora bakal ngaku. Perasaane ya biasa aja rumangsane ora. Padahal sing metu ki mau kadang kala sesuatu yang luar biasa menyakitkan dan dahsyat. Ning Virgo ora krasa. Virgo kuwi akeh menengi, tapi yen wis cocok, yen wis percaya, yen wis gathuk, wis dadi circle, Virgo kuwi paling epek, paling ribut, paling meriah, paling gampang cerita, paling seneng cerita dari A sampai Z. Bahkan untuk hal-hal tertentu pun Virgo paling seneng cerita ning ya kuwi mau hanya kepada circle-nya atau orang yang dia anggap VVIP atau wong penting yang jadi ati Virgo. Di luar itu jangan pernah berharap Virgo gelem curhat, Virgo gelem ngetoke unek-unek yang paling dalam yang selama ini dia pendam. Ora bakal gelem. Kembali pada karakter weton. Terus Pakde, weton apa to Pakde sing kudu diwaspadani Virgo? Aku mau ora wis ngomong Virgo kuwi orang sing bebayani, mergo Virgo kuwi sakjane atine iki alus. Nek yo ki mau alus tapi atos, lembut tapi kaku. Oh, Virgo kuwi pancen duwe sesuatu sing kebalikan A dan kebalikan B. Nah, kembali kepada weton. Weton sing kudu mbok waspadani kuwi ana loro Virgo. Yang pertama, Virgo Kliwon karo Virgo Pahing. Bukan karena tingkah polanya yang kasar atau brutal atau balesan, ora. Virgo kuwi akeh-akeh dikapak-kapake ning batin, ning loro jero ati, mung anane mung ngampet bar kuwi nulis sesuatu atau batin sesuatu. Ora akeh Virgo sing pejuang duar derdor ngantek mbales dengan cara frontal. Ora akeh, bahkan mungkin sangat langka Virgo sing kaya ngono kuwi. Nah, tak aturke mau sing kudu diwaspadani kuwi Virgo Kliwon karo Virgo Pahing. Dua Virgo ini kuwi atine iki asline apik banget. Lomo banget, nyah-nyoh banget nek mbantu wong nyah-nyoh sak pol-pole. Ning ya kuwi mau. Sekali dua Virgo Kliwon karo Pahing ini mbok gawe gelo tekan sak gelo-gelone pisan ngas, aja takon dosa.
bakal balas Pakde? Ora. Virgo iki bakal memutuskan hubungan denganmu itu tanpa pemberitahuan, mungkin tanpa kata-kata, bahkan mungkin tanpa tindakan, wis klepat ilang baik. Baru supek meneh untuk menjalin komunikasi dan hubungan yang baik kepadamu. Ini Virgo loro, Virgo sing niteni. Virgo sing ketika atine diremuk iso benar-benar ra iso maafi, tekan pati. Tapi reaksinya orang yuk frontal balas kayak Aries, ngincem kayak Pisces, atau petanah petenteng kayak Pon. Ora. Virgo sing jenenge Virgo Kliwon karo Virgo Pahing meneng, memendam luka dalam diam, memendam luka dalam keheningan. Virgo sing paling kudu waspadane. Mergo apa? Mergo ketika kowe on sesuatu, Virgo iki tegel. Wih, rasakno ra bakal kowe sing jenenge diulungkan tangan untuk kemudian ditolong. Ojo berharap. Virgo Kliwon karo Virgo Pahing ki wonge titen. Nah, titen dalam artian ora bakal lali apa sing gawe loro ati. Ora bakal sing jenenge wong sing wis gawe tatu ning jiwa itu dimaafkan dengan begitu mudah. Ora. Nah, tapi kabeh ki tidak diungkapkan lewat kata-kata, mung dipendem pramedene kuwi. Mula dongane Virgo sing Virgo Kliwon karo Pahing ku ya mbebayani, mergo bilaheni. Mergo dongane apalagi dalam keadaan dia disakiti mesti akeh diamini karo sing ngomong, karo sing ora ketok, dadi sing hati-hati. Terus kemudian Pakde, nek Virgo Pon, Virgo Legi karo Virgo Wage pripun Pakde? Aman. Ini adalah orang-orang yang easy going. Nah, dilarani ya wis ora apa-apa, ora bakal kenal ora apa-apa. Orang nganggo mendem jero banget. Ya kabeh dipendem tapi tidak sedalam Kliwon karo Pahing. Jadi ketika Virgo Pon, Virgo Legi, Virgo Pon, Legi karo Wage itu ono konflik, ono masalah, ya dia akan mungkin apa-apa. Ora kenal ora apa-apa. Ning dhek ya ora dhek iki ora bakal bertele-tele mendem, wis ora apa-apa, isi going aja. Nah, itu secara keseluruhan sing jenenge Virgo 5 ngoten kuwi pancen ditakdirke atine apik. Dan jangan lupa, Virgo iki paling detail banget dong. Paling gampang mengoreksi uang. Mergo apa? Mergo dia iki perfeksionis. Apa sing di depannya dia itu ora bener, ono klerune, wes Virgo iki langsung radari kuat banget, iki salah ning kene, iki mergo ngene gitu, sangat detail sekali. Virgo iki tanggung jawab dadi. Virgo kuwi orang yang bertanggung jawab. Dadi ojo gumun ketika Virgo itu akeh sing sukses. Mergo Virgo kuwi kawe cilik etos kerjanya luar biasa. Gelem sinau, gelem rekoso, gelem kerja keras, dan Virgo kuwi gengsinya dhuwur banget, terutama gengsi untuk jangan sampai dianggap goblok, pekok ra iso apa-apa. Mergo Virgo kuwi wong pinter. Dadi pantang banget ngantek ana wong sing nyangka kaya ngono kuwi. Mula cilik aja kaget sing jenenge Virgo akeh sing dadi bintang kelas, akeh sing dadi juara, akeh sing berprestasi. Iku Virgo. Nah, ning ya kuwi mau Virgo kuwi ana apike pancen yo ana eleke. Virgo kuwi nek wis bukan circle-nya atau wis ketaton atine atau mungkin tidak ada kaitan emosional, Virgo kuwi hitungan. Yo, hitungan. Dalam artian ya hitungan ini ngerti dhewe hitungan kaya ngopo. Nanging yen Virgo kuwi wis nyekel atine, wis dadi circle-e, wis dadi bolone, Virgo kuwi ora tau hitungan, bahkan lali karo kalkulator. Ya diguang kalkulatore. Apa-apa nyanyoh, apa prul. Nek yo ki moko sok wangsule nek dhek karo wong sing wis bukan circle-nya, apalagi wong wis gawe tatu atine, wong sing wis tau gawe gelo, hitungan. Kabeh-kabeh dihitung. Nah, bilang Virgo, pada yo ora. Itu banyak kawan bayi ini Virgo seperti itu. Ngono ya. Padu karo Virgo atau memendam persoalan karo Virgo kuwi kesel dhewe. Mergo Virgo kuwi ora iso mbok tepuk-tepuk. Virgo kuwi ora iso sing jenenge kon manut. Virgo kuwi independen, duwe pendapat dhewe, duwe standar kebenaran dhewe, dan duwe tolak ukur dhewe. Jadi jangan pernah bermimpi yen kowe berdebat karo Virgo kowe njuk rumangsa menang, kowe rumangsa Virgo iso tak kalahke ora. Virgo itu adalah orang yang tidak mudah untuk ditumbangkan. Mergo Virgo kuwi duwe standar, tolak ukur, dan duwe kriteria dhewe.
Dadi yen kowe lagi konflik karo wong Virgo, wis rasa mbok pancing-pancing, jak berdebat, jak padu. Mergo apa? Mergo bakal kowe kalah dhewe. Kalah kata-kata, kalah logika, kalah diputer-puter dhewe. Wis, iku yang pesenku. Terima mbok tinggal lunga. Mergo Virgo kuwi wong iki detail banget, bahkan kowe lali, Virgo ora bakal lali. Kowe wis tau rumangsa ngomong apa sing nyakiti atau ora rumangsa ngomong sing kleru, Virgo isih kelingan. Jadi betapa cerdasnya Virgo ini untuk mengingat sesuatu. Mula rasa pain-pain yen kowe duwe masalah karo Virgo. Wis trimo meneng, trimo lunga, trimo ilang. Nek ana kesempatan ya ana atimu yo njaluk ngapura, nek kowe gengsi padha gengsi, ya wis tinggal lunga wae. Justru itu yang dibutuhkan Virgo. Virgo nek tok jak konfrontasi, walaupun dia tidak suka berkonfrontasi, tapi Virgo tidak segan-segan untuk nandangi. Wis ku yo, tak ulangi lagi, Virgo kuwi bukan makhluk yang berbahaya. Virgo kuwi diibaratkan pancen wong sing wae nek cara-cara wong sing bagus, wong sing ayu. Wis kaya ngono kuwi. Ning yo ki mau sekali kowe gawe tatu, kowe gawe luka, ada 2 weton Virgo sing kudu mbok waspadani. Ya, sebisa meneh weton Kliwon karo weton Paing. Wis loro kuwi tok waspadani. Nek yang lain-lainnya aman. Masih Virgo sing isi gawe wis ora apa-apa. Virgo sing nek mendem ki ratek-ratek jero-jero banget. Memendam luka dan dendam kuwi ora sejeru karo Virgo Kliwon dan Virgo Paing. Wis ngono ya, sekiranya cukup lagu bahas tentang Virgo. Kabeh diparingi rahayu, diparingi luber keberkahan. Rahayu Virgo, menyala Virgo. Jangan lupa dibantu untuk klik komen dan subscribe channel ini. Dan klik lonceng notifikasinya ya. Terima kasih banyak.